Pokoknya milih. Pokoknya merdeka. Oh,
Ganggara. Kita ini, iki sawerane oke lho Mas. Oke banget. Heeh, njaluke engko lumah teles. Mendung tanpa udan. Widodari. Iya. Pokoknya kuwi sik wajib. Ada juga yang tadi minta apa? Dari YouTubernya Indonesia. Oke, apa? Iya, mintanya rodok lawasan. Tembangkangan. Oke, nanti. Oke, lumah teles dulu. Demi satu dipenuhi. Hei, kowe iki mau iki bawang apa? Dari bawah wi lho, nok reseke barang ning mburimu. Ora. Sikat ae Mas. Ana pawang kok gawanane apa? Botol le mineral, anduk barang, isine apa? Teh, kaya wong arep ngarit. Kowe iki jane arep klosmen apa arep mawang nggo anduk barang, Mas? Oh, jarine kaya banjar sliwik. Ayo Mas yo. Lah yo pawang ning kene kok yo ning ngono lho yo. Jurut, maju.